kenyataan kaget pengalamun. Iya, bisa nih, tah iya. Sopo? Alah, sekretaris PT Mencari Cinta Sejati lho. Maksudnya? Responnya lho. Alah, cuek kok. Oh alah, Cuek. wis tak bedhek. Iya. Aimu lho. Yang kowe karo kang wedok kelelekane ngono. Dia ya wegah. Tak ini wae. Upama ditembung nganggo cara lawas iki. Masuk. Manuk ora? Masuk. Oke. Besok tak tunggu ning perapatan. Oke. Tak go nang nggone mbae. Yo. Ya wis, engko ndang sepakno obor ambene aku tak ngabari mbae. Oke, besok gas. Aku tak undang rampung nih gaweanku dhisik. Oke. Woi, ngrampuke ora ngene bae. Lho iki lho main nggone mbae sik kene iki. Iki. Bayu anjay. Yaan mertamu rambut dodok isik piye karepmu? Aku wis biasa, wis puluhan tahun ning ngapura ning kene. Ngono. Iya ngene bae Yo iki. nek. Bak. Yo. Bah. Bah. Bae. Cek nyapu bengak orang wong repot apa biasane? Kangen lho, Mbak. Suwe ra sowan iki. Nih. Kenapa nak, Bang? Nih. Tuh. Nah, gini. Ya wes, sama. Janur gunung pek moro-moro mrene iki ana perlu apa le Cak Bagus? Niki ngeten lho, Mbak. Sepisan kula mriki ajeng silaturahmi, sampun dangu mboten sowan. Ingkang nomor kalihipun rayi kula niki enten sekedhik masalah asmara ngoten lho. Pun ngkeleng mawon pirang-pirang dinten niku. Iya. Wes gampang, iso diatasi. Nggih. Sing penting niate tenanan, gampang kok. Nggih, Pakai Pak. wangi. Siap. Niki ngeten lajeng nyuwun tulung jenengan kajeng trep pripun bocah kula niki niku nyenengi bocah wadon ning ketoke kok mboten respone niku mboten positif ngoten lho, Mbak. Yo, wes pakai wangi dina iki. Muga-muga hasil ya. Iya, Mbak, kula pasrah jenengan pokoke. Monggo, Mbak, niki mang usadani rayi kula niki. Oh iya. Jenengmu sapa le ngene Cak Bagus? Pangapunten, Mbah. Sakmenika kula paring asma Adimas Sunarso mangku wanita 5 tanpa busana nanging luput sedaya. Wah, jeneng kok sepur. Oh, Nggih, Mbah.
Lah mbae nek njobe ku piye kuwi kok? Nggih, monggo. Celokane sapa kuwi lho Cak Bagus? Kula celukane Narso, Mbah. Oh ya. Wis, tak garape, muga-muga hasil ya. Nggih, Mbah. Le, ubo rapene gorene. Mbak kayak ngopo gak buka majikan wong wae. Oke, Mbah, sedap. Monggo, Mbak. Oh iya, gawake ember sok. Ya. Dua. Saember, guys. Aku nek gak sak ember iki ora marem lho. Wah, ngoten to. Iya, syaratnya kudu akeh nek gak akeh iku ungel ngene iki. Wis to, manut to. Beres-beres. Wah, ayo. Kembang api, Mbah. Kembang api pathak ya. Oh. Dukul kembang api. Dudu, iki ngono sada wangi. Oh. Supaya awakmu ki kewangen ben bocah kuwi gelem karo kowe. Oh, ngoten. Iya. Nggih. Oh. Wes. Bocah sing mbok senengi kuwi jenenge sapa le? Enek fotone apa ora? Niki lho, Mbah. Fotone. Pokoknya kudu kena lho, Mbah. Barang, Mbah, aku pokoknya kudu kena, Mbah, kuwi ya, Mbah. Pokoknya kudu kuwi, Mbah. Abang bayi iki putuku dhewe nek. Lah, nek ketemune ning endi? Sakmenika larene mlampah-mlampah wonten gunung mriko. Oh, alah. Terus Lah nggih, kula terus kepencut kalih bocah niku ngoten. Pokoknya kudu kena lho, Mbah. Pokoknya kudu kena lho, Mbah. wes. Gampang tak ewangane. Wah, suwon lho, Mbah. Ya. Matamu cok. Nduk, Pak, mrene yo. Ya Mbak, dalem. Iki to, bocahe. Nggih. Oh, alah. Ya. Wah, iya lah mending meneh. Tek kulin. Oke. Tak sekokan iki. Bocahe gelem apa-apa. Nggih. Oh, nek gelem yoga wana mulih dadi rabene. Kudu Ya gelem. lho. Nduk, Latifah. Iki nek Cah Bagus mrene iki arep njaluk kowe. Kira-kira kowe siap apa ora? Mboten Mbak, kula dereng siap. Lah harus siapmu kapan? Sok emben Mbak, aku pengen nang Jepang sih. Oh ya. Yo, ngerti dhewe to. Bocah urung siap. Bocah jek pengen ning Jepang ngentenono 10 tahun kas. Muga-muga ora lali karo kowe. Wah, ayo lah 10 tahun ki. Lah selak jendel no. Sabar ya, Le. Iki ngeten, Mbah, badhe sampun cekap nggih. Bocah nggih dereng siap. Nggih mugi-mugi mengke mboten lali kalih rayi kula niki 10 tahun ingkang badhe dateng nggih, Mbah. Kula matur nuwun iki sampun diusadani bocah kula niki. Yo, ora apa-apa. Sing penting 10 tahun kas aja lali WA mbae sik. Nek arep rene kok tak bantu neh. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Mbak, aku lali Mas. Jangan sih ya Mbak. Pateni sik tekan. Mbah, kula nyuwun pamit riyen. Matur nuwun. Yo, hati-hati. Ayo, kuat matimu. Ora kesedih. Wong itu cakep. Nah, semua aku digarap sutradarane kok. Angger bagian asmara kok mesti digagalke. Antem wae sutradarane. Raimu nok sutradarane nok. Apa ya? Eh. Gak sida, Lek, gak iso dialemi.